Pete godokan, Oh iya, pete godokan. godokan. Iwak grameh mangut. Apa Mas Jolang? Iwak gurame dan iwak mangut. Grameh kok gurame kok? Loh, gurame ki pada bae cara kene iki gurame. Gurame pada bae. Iya, aku piye. Nyong sing ora tayang. Lah kana gluyur-gluyur nang kana kan ngerti. Ngluyur ya. Iya. 5 menika mujudaken filosofi apa ki jenenge kudu iso ngeker bab apa ki jenenge nafsu 5 perkara. Ya. Ngono kuwi gumantung le nafsiri Kang Gareng. Iso ditafsiri nafsu 5 perkara iso ditafsiri rukun Islam ana 5 ya iso, ditafsir Pancasila ya monggo. Ayo. Wah. Pripun Mas Jolang? Pendapat jenengan Leres dadi kantun ingkang maringi pitedah utawa mengartikan filosofinya. wah, Semuanya itu bisa disanggit atau diumpamakan. weh, lah yo ngerti sanggit barang Oh, nggih to. Kulino melu dalang kondang kok ya. Lah nggih jenengan aku ya kulino nderekno dadi 5 iki iso ngerti apa wae. Iso rukun apa Islam. Islam. Ya iso uga 5 perkara kudu di singker ngoten niku kathah. Jan Bab napa menawon iki nek umpamane awake dhewe iso nganggit iku ya bakale dadi pituduh. dadi pituduh tur dadi petuah. Leres. Mbaka sithik wong wau pun limbukan iki ora perlu ngoyo-ngoyo gara-gara raga-raga rasa. Cara hukume mono nggih salat tahajud. Iya. Bisa nuturi barang ya. Lho, raketang kula niki saya seneng toak nang. Oh tak kira saya seneng mangan iwak kirik. Oh, pun boten niki pun kula genti. Celeng saya. Wah menika Nggih. tasih wonten Mbak Wiwin, Mbak Lilis, Mbak Widya, Mbak Dita, Mbak Sinta. Kula niku semangat ora wayangan ning kene ora semangat ini teng mriki ngeten iki. Tenane. Waranggana 5 isih padha obah kabeh. Nek isih obah berarti isih do urip. Maksudnya tesih semangat niku Mas Gareng. Nggih. Monggo katuraken tetembangan Mas Gareng Gagong Petruk. Alon-alon ayo padha gara-gara. Nek kula niku pun apa niku jenenge wis perangane wong tuwa. Dadi kula niku seneng kula niku nggih sing klasik-klasik ngoten niku Mas Jolang. Sami klasik niku tidak mengurangi yang asik kok. Oke, wah. Kula tak nyobi nganu nggih ngaturke uler kambang nggih. Lho nggih uler kambang niku penting ketoke ming sapada tembang ning nggih pituduh. Uler kambang niku merdine wong urip ora usah gusa-grusu. Urip ora perlu satset, alon-alon watone kelakon. Gremet-gremet watone. Selamat. Gliyak-gliyak waton. Kecandak. Lah niki niku kecandak. Sing ngaturi uler kambang cobi nek menika sinten? Dik Lilis. Oh, Mbak Lilis nggih oke. Wah. Kersane maringi uler. Ulere Dik Lilis pundi mangga? Uler kambang sak titahe lon lonan ngoten niku nggih monggo ngagem cakepan sanes nggih monggo. Niki mau nggih wonten pamundutan Mas Petro. Napa niku? Bapake ngersake ricik-ricik. Ricik-ricik Banyumasan wah gayane Banyumasan Mas Jolang. Nggih, ora apa-apa ricik-ricik iku dienggo ol artis apa enak. Cobi Mbak Lilis uler kambang nggih Mbak Lilis nggih. Nyun pangapunten Mas Petro nika ora diwatuk nggih. Ora apa-apa. Usumipun pancen ngoten niku. Mergo hawane niki pun napa niku hawa Adem. tidak menentu cuaca. Dadi bar panas adem, bar udan panas ngoten niku. Dadi masa transisi peralihan saka musim napa? Jane musime sing normal niku king musim hujan terus musim kemarau. Lah niki gandeng cuaca tidak menentu nggih. Monggo do njaga awake dhewe kesarasane piyambak-piyambak. Nggih, leres nek adem golek anget, nek anget ya golek rada adem. Cara filme itu kolosal. Wah, film kolosal niku film Brahma Kumbara niku. Nggih.
Ya perang, ya nangis, ya guyu. Cek. Cobi Mbak Lilis. Nggih. Iki mumpung sing nunggoni anak-anake jenengan, kanca-kanca irunge Petruk. Irung. Nggih, wah niki. Pengorjene ya saya nambah, saya nambah. Utange alah. Kok utang lho, utang kok ditambah. Lho nek awake dhewe dijog wong nek urung dilakoni apa ora duwe utang mos Oh, iya. Oh nggih, Utang leres. tanggung jawab. Betul. Mengkene iki pindah putih melih Mas Jolang mangke Kula dalan. mengke teng Karang Bali, Bapak. Oh, prei to. Lah jane ya ngono kok ya. Tiwas angger sedasa mboten sedasa sampun lah bleset songo. Alah. Nggih nika sak langkung sae nek Gusti Allah sing peparing dadi awake dhewe nek awake kon leren-leren. Nggih. Monggo Mbak Lilis. Bece apa wong urip ning ngalam donya Nonen, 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 nonen. Wit kelapa mangloro-oro wis tuwa ngarah apa kari sabar narimo yo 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 dasare menika suasane yo adem wah ngrungokke ular kambang malah saya ngantuk Ya awake dhewe iki nglaras rasa. wah iya Nek iso ngantuk berarti ayem. nglaras rasa kaya grup karawitan ya Jol Maksud iki tegese iki nek iso ngantuk iki berarti Normal, tegese iya. iki normal tur Oh, iya. ayem. Wong sing ora ayem kae ora iso ngantuk. oh iya ya Oh, sok ngantuk disyukuri. apa sing rasa turu ke jenenge apa insomnia ya Isomania. ya Insomnia. Alah ya sing bener ya kuwi. Wah, Kakak sing arjen divisi Isomania. monggo Pak Ayu Nano iya iya awe owe o iya
yo. Wah, sembah nuwun Mbak Lili, sembah nuwun. Sami-sami. Nggih, harap maklum niku sampun bladekan pinten-pinten dinten. Alhamdulillah nggih, ngantos full. Milih dalan sing bener. Iya. Aja minger-minger yen minger mundak keblinger. Yen wis kebecut mung denger-denger. Wah, iya saya jebule. Atiku werdine ketoke ming tembang sapada ning jero lakonane abot. Lho wong getun iki mesti manggone nguri gawe nek kepareng wis dilarang ora iso dielingno ora iso. Barang wis lagek des akeh getun iku sipate menungso. Mula awake dhewe silaturahmi itu penting supaya eling dan dineling. Inggih Kanjeng Sunan Kudus. Coba Mbak Sinta menika. Sinta, aku lah. Sate Mas Gianto. Nggih. Menika wonten apa? Ricik-ricik nggih. Ricik-ricik. Mbak Sinta berarti. Ricik-ricik ditayubke ta? Ya. Yo dibawani sik Mbak Sinta. Atek Mbak Sinta. Ricik-ricik. Raden Harya Werkudara. Kene Mbak Kayune iki kowe beda mati. Oh, ricik-ricik ya. Kiye? Oh iya. Kowe kakange masak ya. Iya, mak kakange kepriben ki ya. Kayak eling-eling Banyumasan ki beda karo ricik-ricik. Tapi kene ora apa-apa, garapane Banyumasan oke. Oke, ndang ya ora pati. Ricik gemricik krimise wis teka sedelok maning. Bapake teka. Nyong kaget. Ning ya ora apa-apa nganggo bawa ya ora apa-apa. Oh ya kudu nganggo. Wong Sinta iki ado-ado tekake. Tentang gula Banyumasan. Oh iya. Ora apa-apa. Enggak masalah dari Ora kula apa-apa. Banyumasan. Gen sakanane Banyumasan oke. Cilacapan bisa. Purwokerto kana be ngapak kono ora ngapak ora kepenak. Jebul cangkeme julang ki apik ya truk ya. Apik kepriwen? Dinggo apa-apa iso. Lah nyong kene kesana kene oke. Nah, iya. Nah, iya. Mangga Memanis kang kula sak. Apa niku nggih? Ya iki tayang apa ora nyong iki? Teyeng wis nyekel mikane ya disuting kana ya teyeng. Cobi Mbak Sinta. Memanis kang kula sak lepit nganggo lawo buntelan mandowan gethuk goreng nyami Kin segala jenis tata boga Mbak Kayune. Tata boga ki Tata panganan. boga ki pakanan. Kuliner. Nah. Teh kental kopi bubuk Kopi bubuk. Nah, sing larang ki bubuke kuwi. Wah, iya nek bubuke iki larang, nek kopine murah. Ah iso. segak bulan kinepet ilir. Artine napa Mas Julang niku? Segak Bulan kinepet, kinepet ilir. ilir. Dadi cara kanane ki di kene ian kae.
Oh di piti dikipasi ya. Ki cara kuno kana. Diler segone ben nang adem ngono kae. Ya ken jenenge diengi. Lala pete godokan. Seneng aku ki pete godokan. Lalape badokan. Pete godokan, Oh iya, pete godokan. godokan. Iwak grameh mangut. Apa Mas Jolang? Iwak gurame dan iwak mangut. Grameh kok gurame kok? Loh, grame ki pada bae cara kene iki gurame. Gurame pada bae. Iya, aku piye. Nyong sing ora tayang. Lah kana ngluyur-ngluyur nang kana kan ngerti. Ngluyur ya. Iya. Maring kang mak maratua teka mrene kula warga tambah maning Mara tuane mara keluargane tambah akeh. Lumpuk. Reoni. Nah. Sumangga pesta raja. Kumpul geden Mas, pesta raja yen kumpul-kumpul geden kabeh keluarga pada nglumpuk. Pada ngumpul merga lebaran. Iya. Ken tembange apa? Ricik-ricik Banyumasan po eling-eling ya. Ora apa-apa ricik apik. Ayo Banyumasan sekali-kali sing saged sigrak. Iki nganu sing sigrak ki Kakange eling-eling Banyumasan yo. Eling-eling Banyumasan ke makayune ya. Ya. eling-eling siap Mas Ferry. Ya ben semangat kemeringet maning yo. Anu bukane saka Saron. Saron ora apa-apa. Yo. 6 loro moro lumo 6 cinem. Mama nem ayo. Monggo Mas Sol. Eling sapa eling. Pak Warman. 6 loro moro lumo 6 cinem ngoten niku. Kene kakange kapadane mantepe kening ricik-ricik ora apa-apa ya. Ya ricik-ricik wae ya. Oke. Sapa
Nek cara orek-orek nganggo pos. Nggih, ngangge mangan kok ngangge mangan, ngangge mandek. Ya kok mangan maning. Aku iki latah kok, Mas. Apane sing bakal digedheken nak? Makane wae digedheken nak. Ngangge mandek kok ngangge mangan kok yo rumasane kok. Kaya ora kaya kuwe, mangan maning sing gedene kaya awake dhewek. Ayo. Coba Mas Jolang disaut nganggo parikan Mas Jolang. Ki mbak kayune bae. Ayo kok sampean. Sandale dibuak ngidul. Lah ayo Mas Jolang. Bakale gak sandalan. Pring kuning mangklung neng wetan, lencir kuning tatir. Lho aku kok dadi Surabaya. Nadane. Kan mbak kayune bae. Lah gara-gara liyane pada ngantuk. Ya, kan mbak kayune terus kowe. Pring kuning ana ing ratan, ke selencir kuning dadi rebutan ya kayak kowe ya. Mah sing kuwi wis tau kok. Ya, gendruwo manak sapi. Gak mungkin. Ora nek wong wedok, gendruwo wedok apa wis punah kok manak sapi. Kerdus nek rupane coklat. Lah terus apa kuwi? Nek ora enek ya wis coklat. Nek ora njaluk ngono lho, mbok rasa batin cah-cah ya wis. Ya. Wis bakal Jama itu nanggap sindeni sebodo Eling sapa eling bali amani Ya Sakit dawa isi karetati selami Rama nyatane yo jek do semangat kok ya Mas. ya dieling kesitap saya esuk saya latah kayak nganggo mandek kayak kleru nganggo Ora mandek. apa-apa, hawane adem. Ora apa-apa Mas Jolang. Besok menek mulai tipes. Ngapa kok tipes mbak kayune awak. Lah adem. Sakiya gedene kok malah ketipes kena ngeroki pirang dina ki ambane kowe. Ngerok iki sak padha meja. Wis kena munggah maning. Terima kasih Mas Jolang. Matur suwun Pak Dalang. Iya. Sami-sami Mbak Sinta. Cobi sak menika